Aja dhuwur-dhuwur le. Kok masuk angin. Iso re. Sampeyan iso ngleboni gak? Iso. Oke. Udan-udan kudu tak gawe kidul rono Bos. Ngawur e tok. Mulih ngidul ngetan omahku kok. Lho Titik. Tanjake Bek. Lah lho. Oh, dibalik. Oi. Salto langsung engkulak jempolok. Nah, edrekane Bek. Salto bayangan gak ketak. Jelas no. Lah padha wedoke. Hah? Mangku kuwi lho. Mangku pura. Oh, ujuk ya. Mangku banci. Lah Apa? Ki lho ra penak susuku bededeknya. Lah tutupi. Bude luwangur. Penjapane ya ngono lho tanteni. Ya ngono